Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Aldendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek Animatra kok kebingungan. Kene? Ya. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Kebapak nyomong gue ngalogo isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, Taunana Windarana aku arep mulih saka Kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro kowe ora nganggo tata krama ning Kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagyatri sang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Dadi aku takon bapak ngono Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Iya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ngarang ora nggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku ki ning donya pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek mung Wesi Abange tak dilat bendina Ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong.
Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, mlebu separo iki. Kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon weteke kacau. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datan saged ngrawat nandhang kacintrangan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilahing Mastunama sidam karing bawana langgeng. Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong. Sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa sembrana. Sembrana parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong. Panakawan tangiya ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan. Ana kawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye. Bathara Indra ora pangling mentala karo aku. Tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho, Ndra. Kowe anake Bathara Guru, aku anake Ismaya. Tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang. Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu! Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to?
kena wetengku kuwi mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe ndok. Man ketok kompak. Lah wong iso endok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amo jero mrantau ke mrantau men. Wajah. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek arep metra kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara. Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong. Ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kok, Bong. Kowe tegel karo aku, Brahma. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Wah, ya.